padahal usianya belum matang dalam mengarungi kehidupan, juga belum punya pekerjaan yang akan menjamin masa depan. Sungguh sangat mengkhawatirkan
Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu menglimpah waktu kanggo prasto bongkar lan nafsu. GBL Audio Sound System Tsunami. Sewindu suwela karo aku doang ayu bocahku alah hati susah mengkangen seliramu anak kambing kaya mengitanti hati aku kadang nunggu kowe bali rasa kangen tapi samari amung sira kang bisa nambani wah bebasan tanpa tapi
asing mega mendong nipun ngiteri jagat ngulandoro lembara ngunggahi gunung Sik. Muni gunung kok madhep rene iki apa enek gunung ngene iki? lha kuwi yo dadi dijelaske lho iki kan ngubungke gunung Sembrono. Gunung yang madhep kamera iki lho, Mas ora gunung rene. ya dibaratke lho kan nek bengi ra ketok ya sing ketok ae sing genah Mangsane ya. katungkung umbar kakasan satu magi nomo ngimpi langgamipun manuk Dewi ngatur kenapa monggo Nggih, sambung wanci dalu mawon ya, siap Mas. enggak Sing gedhe pangapuranmu kan mas pakujan
kalian Mbak Ami semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal Manuk alamin. manyar susuwe dawa. Werdine. Mugi manten anyar bagya mulya. Amin. Manuk manyar susuwe ireng. Terus? Mugi manten anyar gendang meteng ya Mas. Oke, lanjutkan. Manuk manyar teh. Wis Mas. Sing kecepet. Manuk manyar kecepet lawang. Terus? Ya mbah ora ngerti lah rasane kepiye aku ora duwe manuk ya. Maksudnya aku kira duwe ingon manuk ngono lho Mas. Ya, sing diingon ki Mas Ragil. Saiki aku dodole tahu saiki. Tahu apa? Ya tahu ngono kae lho Mas, tahu sing disayur ngono kae lho, sing putih ngono kae. Putih mlenuk-mlenuk bodi ngono kae lho Mas, tahu. Parel jare njaluk. Tuku. Oke. Besanipun saking pundi niki, Bu? Banjarsari Surakarta. Oh, nggih, ibu-ibu ki kompak lho, Mas. Kok iso? Seragam, bajuke warna biru semua. Hei, Eh, kaya ngono kok biru. lha apa iki, Bu? Napa niki, Bu? Oren, tak kira. Oren. Kok biru? Oren-oren, Mas. Jilbabipun kuning mencirit Ah, ya, Mas. mencirit. Enak tenan. Ngene iki lho, Bos, diseragami ngene iki. Dadi kompak, pamane besan ya apik ngono ya. Mlengos kok ngerti kok seragam mlengos. Tobat aku. Sing gedhe Mas. Sukijo. Dalam wong ayu. Sowan wonten beran iki dereng Abdol. Nggih. Nek dereng salaman kalih Bapak Bayan, Pak Andre. Nah, niki Pak Andre lenggahipun wonten pundi ya, Mas? Wau. Teng wingking iki. Wonten ngajeng, Mas. Lah kae. Nah, ten mriko, Mas. Ayo, Mas, ayo, Mas. Wong wau ki teng wingking aku semerep kok aku roh nang mburi kok. Kenampur. Kae lho. Nang kono kae kok nang arep piye? Wis rebukan karo Mas Sigit kok. Nah, kene. Coba yo kene. Pokoke dereng Abdol ya, Mas. Lah, Pak Bayan iki lho, Mas. Andel ora. Salim sih. Malah ndelik. Penggemare kata lho, Mas. Pokoke Pak Bayan iki penggemare Aku jalur jawab, Pak. biasa. Wilujeng dalu, Pak. Alah jenengan niku lho, Pak.
Bayan iki lho. Iki Pak Balani pilih kasih. Piye? Aku salaman pindho gak metu blas iki. Bareng kowe pisan kok langsung metu. Langganan kok ya. Dongane. Dongane Pak Bayan. Ya, lalo lale. Tuku ketan. Tuku ketan. Karo tuku es. Karo tuku es. Mugi Pak Bayan. Iya. Selalu sukses. Geli. Amin. Allahumma amin. Talalelot. Amin. Allahumma amin. Pak Bayan penggemare jenengan iku kuatah banget mosok Oh. 50 to, Pak. Yo, kowe milih sik iki enek ora iki. Tak tambahi 50 milih salah siji. Oh nggih, sing ijik Joko napa sing Wah, gudhok, mbuh Pak? Joko apa ora ngerti Oh, nek aku. kula milih brondong lho, Pak. Wah. Jamu kok, Pak. Jamu bahmu. Sik. Ayo Ladi. tambahi 50 milih salah siji. Sing iki, Pak. Pak. Potongane apik banget lho, Pak, iki. Kenalan dulu, namanya Mas siapa? Mas Supri, Pak. Mas Supri. Wih. Yo, dikake dhewe ajar. Sayang sik, Mbak, ngono. Parian kanggo Mas Supri. Rasah go parikan kesenengan kuwi engko. Ora kok. Ora usah diparik wae. Ya diparik kuwi lho rambute sing enek. Enek dalan temone kuwi lho, Mbak. Tuku roti. Tuku roti. Nogosari. Nang Nogosari. Aduh Mas Supri. Terus. Ganteng sekali. Asik. Amin. Allahumma amin. Talalelot. Amin. Allahumma amin. Potongane Mas Supri ki jan ngangeni tenan lho, Mas. Yes. Dudono to, Mas. Pri. Dudono iki lho potonganmu Pri. iki lho. Piye Pak Tejo iki? Sirape nek. Sirahe Supri enek rile. Kok kaya bentet ngono to? Dadi Pak Tejo. Iki ngene. Piye, Pak Mas? Bayan pun, Mas Supri pun genti Karang Taruna didukake kabeh. Oh iya, kanggo Karang Taruna. Nah, kita tambah semangat. Lale lalo. Aduh angel iki Karang Taruna. Yo. Tuku Fanta. Ya, tuku Fanta. Opo kuwi? Tuku Fanta. Ya, tuku Fanta. Tambahi 50 pora Pak iki, Pak. Ketua pemudane ndi iki 50.000. Wah. Tuku Yo kok Fanta. kaya mengko. Terus, Karo tuku sepat. tuku apa? Sepat iwak sepat ke lho, Mas. Iwak sepat. Oh, enak to. Mugi Karang Taruna. Terus? Harus semangat. Amin. Allahumma Talalelot. amin. Allahumma amin. Ya, Wis, amin. kentekan duit nggo meneh. Mas Supri ndi Mas 50 sik. Ora mesake Supri. Sukses Mas Supri. Mas Supri I love you. Wah, wah. Gayangnya alah. Sami penasaran loh Mas. Bapak Ibu iki penasaran rame men kaya ning pasar malam nggon bal-balan voli ya. Supri ora iso turu kok bengi kok. Tenan. Ya kita ngesek. Ya Pri, mau dipoto Pri. Di bahan Pri. Sing gede. Sing bentet ki malah Mas marake Yo koyo ngangen rile iki. yo. Sira enek rile. Mendah boyo yen ta sing